punjere niki kengken wis muadhe duwa nek iki kecendhekan iki panggas. Nah, dadi mayunge ndek apa dure karek sampean. Kupengen kaya ngene sampean lho, paling 2 meter setengah ya. Iya, nek ngene kula kek tak setting sak mono soalé apa iku nek umpama nenek truk mlebu ora nyampe. Oh, nggih. Dadi selamat di bawah iku tak entekne resik. Oh, kok nek dhuwur iki ya. Iya, sing isor dintekne resik. Nek isor iki mbok ingu. Uang lewat nyampe. Nah, yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Gokil atau Bajim Bepok taram taram taram. Oke, jadi di kesempatan video kali ini ya. Ini alhamdulillah sold out apa itu namanya ketepeng kencana. Ketepeng kencana yang tanaman yang tinggi besar yang ada di depan rumahku itu. Yang saya tanam kurang lebih 1.5 sampai 2 tahunan enggak salah, cowopet guys. Perkembangannya termasuk jumlah-jumlah, jadi benar-benar sangat istimewir, istimewir, ismiati ya di sini. Oke, tanpa panjang lebar ya, ini aku ada di Belotan. Jadi ini aku arahnya ini di mana ini? Tamanan. Arahnya di sini. Oke, kita langsung cus aja menuju ke lokasinya ya. Oke. Set lurus lewat kali pertigaan belok. Oke. Kita akan kirimkan. Kita akan kirimkan tanamannya ya guys ya. Ini ketepeng kencana. Wow, mantul guys. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Rumahnya enggak begitu jauh sih guys. Kita cus aja ya. Di Belotan, Gorang Gareng. Cuman ini dikirim di daerah Belotan saya guys. Kirim daerah Belotan. Ya, oke, kita cus saja. Kita nanti lewatin kali belok kiri ya. Oke. Thank you.
Waalaikumsalam bos, jenengan dalamnya pundi bos? Kamanan mas, Sukomoro. Sukomoro niki kula pun dugi apa kelewatan ya? Pun dugi toko masjid At-Taubah. Masjid At-Taubah. Oh iya sampean cek kater ngasing ya? Oh iko sampean. Gege. Siap-siap ya. Mangga bu. Blablasan. Oke. Dalam go iki, Mas. Dalam. Kegeden, Bos. Angge daripada murat narit, Bos. Salah pundi niki? Mriki mawon ya, sing iyup ya. Nggih, niki barangnya Mas, niki kan sing lurus niki kan niki. Punjere niki nggih. Niki tangkok napa bijine? Niku dari cangkok, Mas. Nek biji kesuwen munggah mas. Lah niki kan buatan saat dipangkasi rien. Lah niki kan nek pomone punjere niki wis dur saman paprasi. Ben makro kayak payung. Lah nggih kados ngoten. Oke ya guys. Jadi seperti ini. Irin barang di dalam. Mas sinten niki? Mas Agus. Mas Agus. Niki nek kersane makro niku mas. Makro ini karek kemauan ini jenengan yeah. Dalam artian nek jen kulo niku kan 2 meter lah kayak makro lah niku lo nah, nek umpama neng jenengan pengen ngekrok niki berarti kita usah dipangkas tapi nek umpama neng nggak ngekrok niki cek kurang dhuwur iki dipangkas gitu iki ben 2 di iki punjer nah, nek punjere niki kan wis muadet 2 nek iki ketendaan dipangkas nah jadi mayungi ndek apa dure karek sampean. Kowe pengen kaya ngene sampean lho, Mas. Paling 2 meter setengah ya. Iya, nek nggen kula kek tak setting sak mono soalé apa itu nek apa meneh nek truk mlebu ora nyampe. Oh, nggih. Dadi selama di bawah iku tak entekne resik. Oh, kok nek dhuwur iso iki ya. Iya, sing isor dindak resik. Nek isor iki mbok ingu. Wong lewat nyampe. Nah, niku. Nggih, bener nggih. Insyaallah iki ku bujur sing gila. Engko nek umpamane mati, sampean telepon Mas mati tak ijoli tak terang. Wis, tak garansi. Mantap. Nek garansi pokoke tenan iki, pokoke nek mati tak garansi. Piye ya, Lur, mungkin ditutuli gitu ya, Lur. Wis. Koncoku Pak Gendrong iki. Mosok. Iya, ya Gendong, Gendong iki. Oh, iya ya, kan. Oke, guys, mungkin gitu dulu. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.